Bismillahirrahmanirrahim. Wa anin nabi lan saking kanjeng Nabi. Wa anin nabi lan saking kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Anna yaumal kiamati teman seturune dina kiamat. Teman seturune dina kiamat yakti iku teko sapa wahidur wong suci. Yakti teko sapa wahidur sapa wahidur wong suci min umati saking umat ingsun. Min umati saking umat ingsun ilal mizani maring timbangan. Walahulan iku tetep keduwe wahid. Walahulan iku tetep keduwe wahid tis'atun wa tis'una. Tis'atun wa tis'una utawi sakang puluh songo rizlan apane sizlan apane bundelane. Apa nesin jalan bundelani minal auzali katimbang saking piro-piro duso wasayi atilan piro-piro ngamal kang ora. Wakullu sijlin utawi saben-saben bundelan tuluhu iku utawi dawane bundelan medul basori iku sak dawane pandangane mata. Sumaya kulu moko nuli kali dawuh sapa Allah Gusti Allah Taala. Ya abdi he kawula ingsun. Ya abdi he kawula ingsun had tungkiru ana to ngingkari sapa sira. Ana to ngingkari sapa sira mimanya tan saking perkara fi atihi iku tetep ing dalem asijillati ikilah pira-pira bundelan. Abil katibuna utawa malaikat kang nulis yagelituna iku yagelituna podo luput kabeh. Iku yagelituna podo luput kabeh wayakulul abdu wayakulu fayakulu mongko ngucap sopo al abdu kawulo. Laya robbi duh pengiran ingsun. Kuluma utawi sekabianing perkoro fi hati silati ing dalem ikilah piro-piro bundelan. Anakot fa'al tuhu mongko utawi ingsun. Mongko utawi ingsun kot fa'al tuhu teman-teman gawi sopa ingsun ikmah. Teman-teman gawe sapa ingsun ing mafid dunya ing dalem ngalam dunya. Fit dunya ing dalem ngalam dunya fala majala moko ora ononggon mancing. Lilil ingkari iku tetep keduwe ingsun. Krono ingkar. Sumaya kulu moko nuli kari dawuh sapa Allah Taala Gusti Allah Taala. Ya abdi kawula ingsun. Ya abdi kawula ingsun laka tumrap ing atase sira inti munggo ingsun. Inti munggo ingsun hasanatun utawi kebagusan. Asanatun utawi kebagusan wa ana kali utawi ingsun la adli muka
laat limuka iku oranganiyon sopo ingsun ing siro iku laat limuka oranganiyoyo sopo ingsun ing siro al yauma ing dalem ikilah dino wa akhroja lan ngetoaken sopo Allah Gusti Allah Ta'ala ngetoaken sapa Allah Gusti Allah Ta'ala warokotan ing kertas mikdaro usbu'in ing kira-kirane sak driji wa alaiha lan iku tetep ing ngatasé warokoh maktubun utawi tulisan asyhadu maktubun utawi tulisan asyhadu nakseni sopo ingsun ala ilaha illallah ora ono pangeran kang hak den sembah illallahu angin ngersane Gusti Allah ila akhiriha maring tutuke kalimah wa yaqulu lan dawuh sopo Allah Gusti Allah Ta'ala ya atiye kawula ingsun ma farokta ora pisah sapa sira fit dunya ing dalem dunya ora pisah sapa sira fit dunya ing dalem dunya hadihil kalimati ing ikilah pira-pira kalimah hatta ataiha sehingga nekani sapa sira sehingga nekani sapa sira safiral qabri safirul qabli ing lambene kuburan fal yauma moko ikilah dino la ufarikuka ora misahaken sapa ingsun ing sira ora misahaken sapa ingsun ing sira min hadhil kalimati saking ikilah kalimat waladulma lan ora waladur malan ora ono penganiyoyo iku maujud al yauma ing dalem ikilah dino li ahadin kedue wong suwiji kedue wong suwiji fatu do'u mokotin delehaken asijil latu piro-piro bundelan fika fatin ing dalem piringan timbangan ing dalem piringan timbangan watu do ulanden selehaken tilkal warokot tu opo tilkal warokot mangkono kertas fikafatin ing dalem piro-piro pinggiri timbangan ukhro kang meneh batar ji'u moko nuli ngungkuli batar ji'u moko nuli ngungkuli tilkal warokotu mangkono kertas alama ing atasin perkoro fisik jilati kang tetep ing dalem piro-piro bundelan li'annas ma'allahi ta'ala karena teman setuhuni asmoni Gusti Allah Ta'ala wasma habibihi lan asmani kekasihi Allah lan asmani kekasihi Allah akdomu ikulwe gedi wa'akla lan luwe luhur wala syai'a moko ora ono suwiji-wiji iku akdomu luwe gedi iku akdomu luwe gedi min huma katimbang ismillahi wa ismil habibi kolat moko matur sopo Aisyatu Dewi Aisyah radhiyallahu an ya Rasulullah Gusti Rasulullah hal yadkuruna ana ta ora padha nyebut sapa manungsa iyalahum ing pira-pira iyalahum ing brayate manungsa
ya lahum ing berayati manungso utawa seduluri manungso yaumal kiamati ing dalam dino kiamat. Ola dawo sopo kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Naam ge illa fi salasatin angin kejobo ing dalam telu. Angin kejobo ing dalam telu mawat di apanggonan. Yakni wis ngersakaken, yakni wis ngersakaken layak biru orang kuwasa sapa ahadul wong suwiji. Orang kuwasa sapa ahadul wong suwiji ayat kura yen to nyebut sapa ahad. Ahadan ing wong suwiji fi salasati mawadhi'a ing dalem telu pira-pira panggonan. Al awalu kang kawitane. Al awalu kang kawitane inda qiraatin. Kejaba wacane dafatiri amalin pira-pira daftare pira-pira ngamale ahad. Wasani utawi kang kaping pindhone nginda wasni amalihi narikalane den timbang pira-pira ngamali wong. Den timbang pira-pira ngamali wong wasali su utawi kang kaping telu ala sirat. Iku ala siratin ing atase siratul mustaqim. Taji'u mongko nuli teko sapa al malaikatu malaikat wa tasukulan giring sapa malaikat annasa ing manungsa ila siratin maring wat ila siratin maring wat wa huwa utawi siratul mustaqim jisrun iku wat mamdudun kang dawa ngalamat nengkang tetep ing atase duri neraka jahanam. Adakku kang luwih lembut minasa roti katimbang rambut wa ahaddu lan luwih ladep minasa ifiyatane saking pedang. Wa jahanamu utawi neraka jahanam tahtahu ana ing sakni sore wat wana ruha utawi genini neraka jahanam talhabu iku mulat-mulat faukohu ono ing sak duhuri siratal mustaqim. Wazabaniyatu hali utawi malaikat zabaniyah yarmuna iku hali podo balangi soko zabaniyah hale padha balangi sapa zabaniyah al-usota ing wong wong mukmin al-usota ing wong wong mukmin ngane siratin anis sirati saking wong mukmin kang duraka ngane siratin saking cebloke wong. Wa alaiha lan iku tetep ing ngatasé siratal mustaqim sapaatu mawakifa utawi pitu pira-pira nggon pelerenan sapaatu mawakifa utawi pitu pira-pira nggon leren wa turus sirati utawi dawane wa Megdaru salasa ti alafin sanatin kira-kirane 3000 tahun alfu sanatin utawi 1000 tahun suudut iku dalan munggah wa alfu sanatin utawi 1000 tahun hubutun iku dalan mudun wa alfu sanatin utawi sewu tahun istiwaun iku dalan
latar. Wa fi kulli mauqifin lan iku tetep ing dalem saben-saben panggonan leren yus'alu tentakoni sapa manungsa. Yus'alu tentakoni sapa manungsa. Dan sa'in saking suwiji-wiji wahidin kang siji. Saking suwiji-wiji wahidin kang siji al awalu kang kawitan anil imaniyatane saking iman wasani utawi kang kaping pindho ane sholati saking sholati wasalisu utawi kang kaping telu ane zakat nyatane saking zakat warabihu utawi kang kaping papate ane sauli saking puasani wal khamisu utawi kang kaping limone anil haji nyatane saking oleh haji wasadisu utawi kang kaping enem anil wudu nyatane saking wudu wal khusli lan adus wasabiu utawi kang kaping pitu anil turmi saking pabendeng wa mangqasura utwaman kosuro lan iku sapane wong waman utawi sapane wong kosuro kang telidur sopoman fi hadihil asyai ing dalem ikilah piro-piro perkoro matkurotin kang den tutur mangkusur mongko mandek sopoman moko mandek sapa man fi kulli mauqifin iku tetep saben-saben nggon pelerenan miqdaru alfin ing kira-kirane 1000 taun wa illa lamun ora yamuru liwat sapa man ala kulli mauqifin ing atase saben-saben nggon leren bisa atin ing dalem sak mangsa utawa sak jam wahidatin kang suci wa yaumul kiamati utawi dina kiamat yaumu wahidun iku dina kang siji lakin tuluhu tetapine utawi suwine utawi suwine dina kiamat mukal miqdaru alfi sanatin iku kira-kirane 1000 taun bi'tibarin kelawan olehe milang-milang mongso hadhil mawaqifi ing ikilah pira-pira god leren li anna fi yaumil kiamati krana sak temene fi yaumil kiamati kang iku tetep ing dalem dina kiamat khamsina ana 50 apane mauqifan gon leren bayang kusu mongko bayang kusu bayang kusu mokomiku sopo al-makhruku bayang kusu mokomiku sopo makhlukun makhluk fikuli maukifin indahin saben-saben gon pelayan saben-saben gon leren mikedaro alfi sanatin ing kira-kira di 1000 tahun fa awaluman moko utawi kawitane wong yang murukan isi liwat sopo mangala sirotin ingatasi dalan sum ngala sirotin ingatasi dalan Muhammadun alaihi salatu wassalam fayakifu moko kandek sopo kanjeng nabi bayakipu moko kandek sopo kanjeng nabi inda sirotin narikalani nguwat
wayakululan doa sopo kanjeng Nabi. Allahumma duh Gusti Allah, salim mugi nyelametaken sopo tuan umati saking umat ingsun. Fatamuru moko liwat sopo annasu manuso ngala sirotin ingata siwot. Wataji ulan teko sopo almala ikatu pola ikat biro bayasi kelawan gediro waliwai lantegisi panji panji wayuk tolantin paringi sopo Muhammadun alaihi salatu wassalam liwa alhamdi ing gendiro pinuji liwa alhamdi ing gendiro pinuji tuluhu apa tuluhu suwini utawa ambane liwa ilhamdi masiratu alfi sanatin ing dalem pelakon gon sewu taun wa alaihi lan iku tetep ing dalem maktubun liwa ilhamdi salah satu asturin utawi tulisan telung baris al awalu utawi kang kawitan bismillahirrahmanirrahim ing lafal bismillahirrahmanirrahim wasani utawi kang kaping pindho alhamdulillahirabbilalamin ing tulisan utawa pangucap alhamdulillahirabbilalamin wasani su utawi kang kaping telu ikulah kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa yaqumu lan padha jumeneng sapa Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam tahtahu ana ing sak ngisore liwat tahtahu ana ing sak dhuwure liwat wa yastami ulan ngumpulaken sapa anbiyaun para nabi wal ulama ulan para ulama wasolihun lan para wong kang saleh wasuhada ulan wong kang mati syahid wasiddiquna lan wong kang padha temen kabeh tahtahu ing dalem ngisore liwa ilhamdi tahtahu ing dalem ngisore liwa ilhamdi kamaruya kaya olae den riwayataken ngane nabi cinarita nyatane saking kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam anna adama teman setuhune Nabi Adam alaihi salam waman lan Nabi Adam dunahu kang sakliyane Adam tahta liwain ono ing sakni sore gendiro sumataji umokonuli teko sopo al malaikatu malaikat moko nuli teko sopo malaikatun malaikat bil kulali kelawan piro-piro pepaes wal buroki lan burok wataji lan kuluk wayunaduna lan undang-undang sopo malaikat aina sabikuna iku ana ing endi utawi pira-pira wong kang dhisik kabeh al awaluna kang kawitan kabeh waya kulo moko nuli ngucap sapa Abu Bakrin Abu Bakar radhiyallahu taala anhu labbaika nyembadani ingsun
wayuktuna lan aweh sapa malaikat ing Abu Bakar lahu maring Abu Bakar tilkar robayati ing mangkono mangkono gendera bayastami'u mongkonuli kumpul tahtaha ono ing sak ngisori gendera ono ing sak gendera al muhajiruna sahabat muhajirin wasiddiquna lan piro-piro wong kang padha temen kabeh wayat kuluna lan padha mancing saka kufar ing surat al jannata ing swarga ma'ahu sertane Abu Bakar sumaya tuna mengkonuli podo teko sopo malaikat biro yatin kelawan gowo bendera wayuna tulan den undang sopo malaikat aina ing ono endi aina alladina utawi wong akeh yang suruna podo nulungi sopo alladina dinal islami ing agomo islam payakulu mongkonuli podo ngucap sopo umarun radiyallahu ta'ala anhu labbaika payuktuna mongko podo ingsun payuktuna pangundang labbaika nyembadani ingsun payuktuna labbaika nyembadani ingsun ing pangundang tuan payuktuna mongko aweh sapa malaikat lahu mari umur tilkar royata ing mangkono-mangkono gendiro payastami'u mongkonuli kumpul tahta tilkar royati ing mangkono-mangkono gendiro al-adiluna wong kang adil kabeh wal-akhiruna lan wong kang podo akhir kabeh bil ma'rufi kelawan kebagusan wanahunalan wong kang nyegah kabeh ngane mungkar yantane saking mungkar wayadkhuluna lan podo mancing sapa alladina aljannata ing swarga ma'ahu sertane umur sumaya tuna moko nuli podo teko sopo malaikat biro yatin kelawan gowo gendiro bayuna tuna moko nuli podo mundang sopo malaikat aidal ladina ing ono enti wong akeh Yung fi gunakan kodo nafako haken kabeh amwalukum ing piro-piro bondo siro kabeh bisa bilin lagi ing dalem dalani Gusti Allah bayangkulu moko nuli podo ngucap sopo Usman radiyallahu ta'ala anhu labbaika nyembadani ingsun ing tuan payuktuna moko nuli podo aweh sapa malaikat lahu maring Usman apa tilkar royata ing mangkono gendera
ing mangkono-mangkono gendera payastami umongon nuli kumpul payastami umongon tumpul rajani tahta royatihi ing sakni sore genderani Usman ing sakni sore genderani Usman kuluman utawi saben-saben wong utawi saben-saben wong ang fako kang nafako haken sopoman malahu ing bodone man fisabilillahi ing dalem dalane Gusti Allah Ta'ala wa yadkhulu lan manjing sapa wa yadkhulu lan manjing sapa man aljannata ing swarga ma'ahu sertane Usman sumaya tuna moko nuli kare-kare teko sapa malaikat biriwayatin biroyatin kelawan gendiro payulatu moko nuli den undang-undang sapa nadir aina aulia Allahi teman setuhuni biro-biro kekasih Allah Ta'ala biro-biro kekasih Allah Ta'ala fayakulu mongkonuli podo mucap Ali yubnu Abi Thalib Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu labbaika nyembadani ingsun ing tuan nyebadani ingsun ing tuan wayu tunalan podo awes sopo malaikat lahu maring tilkar riwayat lahu maring tilkar riwayat lahu maring Ali ngaten tilkar riwayat ta ing mangkono-mangkono gendero fayastami'u mongko kumpul Bayastami umongko kumpul tahta royatihi ing dalem sakni sore gendirani Ali kulul awliyai sekabianing poro wali sopo kulul awliyai sekabianing poro wali wayat kuluna lan hari manjing sopo awliya aljannata ing swarga al jannata ing swarga ma'ahu sertane Ali sumaya tuna moko nuli teko sapa malaikat biro yatin kelawan gawa gendera payuna tuna moko nuli padha ngundang-undang sapa malaikat aitan lan dinatep setuhune wong akeh tulika kang den pateni tulika kang den pateni apa apa mah di dunia ing dalam dunia ini dulman kelawan nganiyoyo dulman kelawan nganiyoyo wayakululan ucap sopo Husain bin Ali Husain bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu kelawan pangucap labbaika nyembadani ing tuan Fayuk tuna mongko aweh sopo malaikat lahu marin mangkono-mangkono Husain tilkar royata ing mangkono-mangkono gendiro Fayastami'u mongko nuli podong ngelumpuk mongko nuli podong ngelumpuk tahta royatihi ana ing sakisore gendirane Husain ana ing sakisore gendirane Husain kuluman utawi saben-saben wong kuluman utawi saben-saben wong kutilangan den pateni dulman kelawan nganiyoyo wa Fatimatun hali utawi Fatimah Az-Zahra'u kang mencorong
radhiyallahu ta'ala anha qodamahum ing arah-arai qodamahum qodamahum arah ngarepe Fatimah wabiyati halan kelawan astani Fatimah al-yumna kang tengen komisu utawi kelambi kurung Husainin Sayyid Husain mudemian hali ngemugetih mudemian hali ngemugetih biar dihalan iku tetep kelawan tangane Fatimah al-yusra kang kiwa tetep tangane Fatimah al-yusra kang kiwa komisun utawi klambi kurung Hasanin kang bagus masmuman haliden rajut wa taqululan matur sapa Fatimah ya Rabbi tu pengiran ingsun khud madalah mati khud ngalapo sopo tuan madalah mati ing penganiayaan minatulimi penganiayaan dateng kulo minatulimi saking tiang tulim payakulu mokonuli dawu sopo an-nabiyu alaihi sholatu wassalam laha maring Fatimah ya Fatimah tun hi Fatimah hadal yaumu utawi ikilan dino yaumus syafa'ati dinane den paringi pitulung dinane den paringi pitulung la yaumul khusumati dudu dinane permusuhan dinane den paringi pitulung la yaumul khusumati dudu dinane permusuhan fatatruku mongko nuli tinggal Fatimatun Dewi Fatimah radhiyallahu ta'ala anhu al khusumata ing permusuhan likalamin krono dawi Abiha Ramani Fatimah Muhammadin yaiku pangersane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam sumayat kulu moko nuri kalimanjing moko nuri kalimanjing aljannata ing swarga kulu madlumin saben-saben ningali ma'al Husaini ma'al Husaini serta ning Sayyid Husain radhiyallahu ta'ala anhu sumayaktu namo konuli teko sopo malaikat biroyatin kelawan gowo gendiro Baya kuluna mokonuli endinggon tabu utawi wongkang podo tobat taubatan nasuha kang podo tobat sopo wong akeh sopo alnatina nasuhan kang murni wasabatulan manjur wasabatulan banjur netepi sopo alladina ngala taubatihim ingatasi tingkah taubati alladina ingatasi tingkah taubati alladina fayakulu mokonuli matur wakhsiyun sopo wakhsi kotilun hamrota
kolowingi dipun terangaken di dalam pemberhentian mereka berdiam selama 1000 tahun. Ditanya mengenai apa yang telah mereka kerjakan, dan ada 10 hal. Ingkang sampun dipun aturaken. Ada 7 hal, 7 golongan. Tumpane nopo wingi? Hakim adil, pemuda yang proses pertumbuhannya selalu beribadah, laki-laki yang hatinya tergantung di dalam masjid, mencintai sesuatu karena Allah, orang yang menunaikan sedekah ikhlas karena Allah, orang laki-laki diajak, perempuan cantik tetapi dia tidak memenuhi ajakannya, orang-orang yang takut kepada Allah menangis meneteskan air mata karena juga takut kepada Allah. Dan semua pemberhentian itu seluruh manusia, 7 golongan tersebut berada di padang mahsyar selama 1000 tahun. Selama 1000 tahun dipisahkan di pagar panasnya matahari. Setelah itu manusia digiring ke arah kegelapan. Orang-orang mukmin keluar dari kegelapan tersebut dalam sesaat, sedangkan orang-orang kafir atau munafik baru dapat keluar setelah terdiam dalam kegelapan tersebut selama 1000 tahun. Kemudian manusia digiring untuk dihisab. Dihisab itu tidak apa nih? Dihitung amal perbuatan manusia di dalam hisab atau penghitungan amal tersebut terdapat 10 tempat pemberhentian juga. Dan dalam setiap pemberhentian mereka terdiam selama 1000 tahun. Ditanya mengenai apa yang telah mereka juga kerjakan. Nopo mawon siji, pada pemberhentian yang pertama mereka ditanyai mengenai salat dan zakat. Kedua, di tempat pemberhentian mereka ditanya mengenai hawa dan nafsu yang senantiasa mengikuti. Ketiga, di tempat pemberhentian mereka ditanya mengenai hak-hak orang tua. Di tempat pemberhentian keempat mereka ditanya mengenai hak keluarga, ditanya mengenai hak pembantu, mengenai hak kerabat dekat atau saudara. Di tempat pemberhentian yang seterusnya ditanya mengenai hubungan silaturahim. Di tempat pemberhentian ke-8 mereka ditanya mengenai kebencian dan permusuhan. Di tempat pemberhentian ke-9 mereka ditanya mengenai amar ma'ruf nahi munkar. Dan di tempat pemberhentian yang ke-10 mereka ditanya mengenai penggunjingan atau adu domba, kebohongan dan sebagainya. Dan barang siapa yang tidak melakukan perbuatan jelek dan menjaga hak-hak Allah, maka akan melewati seluruh tempat itu dengan sesaat. Cepat lewati. Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma alaika hasiban. Artinya bacalah kitabmu, cukuplah dirimu sendiri pada waktu ini sebagai penghisab terhadapmu. Maksudnya pripun, di dalam buku-buku catatan amal ya wa'i diri, mereka menjumpai apa yang telah mereka lakukan di dunia. Ya wa'i diri, di dalam buku-buku catatan amal ya wa'i diri gimang, akan menjumpai apa-apa yang telah dilakukan di dunia, baik yang berupa kebaikan ataupun yang berupa keburukan. Kemudian mereka berkata, aduhai alangkah celakanya
Mengapa kitab ini tidak meninggalkan amal kecil atau amal besar, melainkan ia pasti mencatat semuanya. Wis kaya ngono keadaannya, tapi kok yuji gak dibarengi karo catatan amal cilik apa meneh sing amal gedhe. Manusia baru digiring ke mizan. Apa mizan? Timbangan yang letaknya di depan ares. Tepat pada sisi kanan ares, malaikat Ridwan penjaga surga berdiri karo ngiming-imingi gawa buruk. Lek ngamali api diiming-imingi kon podo numpak buruk melewati ono ing timbangan tersebut. Sedangkan sebaliknya, orang-orang yang kurang beruntung, malaikat Zabania yang berdiri perangkat setelah disiapkannya berupa rantai dan belenggu. Diriwayatkan dari Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada hari kiamat seorang dari umatku mendatangi mizan, sedangkan dia mempunyai 99 catatan dosa. Dikisahkan enek salah satu umat di Kanjeng Nabi niku nyedek marin timbangan, karena semua orang bergilir ditimbangi sitok-sitok. Dan orang tersebut mempunyai 99 catatan dosa dan keburukan. Satu catatan panjangnya sejauh mata memandang, saking agai. Salah satu catatan amal buruknya memang diumpamakan sejauh mata memandang. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wahai hambaku, apakah engkau mengingkari apa yang ada dalam catatan ini? Atau mungkin para pencatat melakukan kesalahan? Hamba tersebut menjawab, boten gusti, semua yang ada dalam catatan ini telah aku kerjakan di dunia dan semuanya memang benar, maka tidak ada ruang bagiku untuk mengingkarinya. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wahai hambaku, engkau mempunyai satu kebaikan di sisiku dan aku tidak akan berbuat zalim pada hari ini. Allah subhanahu wa ta'ala lalu mengeluarkan satu kertas seukuran satu jari dan di atasnya tertulis kalimat syahadat. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wahai hambaku, di dunia engkau tidak memisahkan diri dari kalimat ini sampai engkau mendatangi bibir kuburmu. Jadi neng dunia itu gak pernah sekalipun orang itu membaca, tidak pernah sekalipun membaca syahadat, tidak pernah membaca syahadat. Memisahkan diri kalimat ini sampai engkau mendatangi bibir kubur pun tidak pernah mendatangi. Lalu maka pada hari ini aku tidak akan memisahkanmu dari kalimat ini dan tidak ada kezaliman pada hari ini terhadap seseorang. Lalu catatan tersebut diletakkan pada satu sisi dan kertas tersebut diletakkan pada sisi yang lain. Maka kertas tersebut lebih berat daripada apa yang dalam catatan itu, karena asma Allah dan nama kekasihnya yang paling tinggi, tidak ada satupun yang lebih agung dari kedua nama tersebut. Makanya aja waleh-waleh ucap nih kalimat thayyibah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aisyah radhiyallahu anha bertanya, wahai Rasulullah, apakah mereka mengingat keluarga di hari kiamat? Beliau menjawab, ya, kecuali tiga tempat, kecuali tiga tempat yang dibacakan buku amal perbuatan mereka. Nopo mawon niku, siji nalikane dibacakan buku amal, kedua ketika ditimbang amal perbuatan, ketiga ketika di atas siratul mustaqim. Sirat adalah jembatan yang memanjang di atas permukaan neraka jahanam, lebih lembut dari rambut, lebih tajam daripada pedang.
Neraka jahanam berada di bawahnya dengan api yang menjilat-jilat di atas Sirat. Malaikat Zabaniyah melemparkan orang ahli maksiat di Sirat ke dalam neraka. Di atasnya terdapat 74 pemberhentian. Terdapat 7 tempat pemberhentian. Panjangnya Sirat sejauh perjalanan 3000 tahun. 1000 tahun menanjak, 1000 tahun menurut dalani, dan 1000 tahun datar. Setiap tiap pemberhentian manusia ditanya mengenai satu hal dari 7 pemberhentian itu. Rupine nopo? Pemberhentian pertama mengenai iman. Siratul mustaqim wis kaya ngono angene. Di waktu pemberhentian oga leren. Ini malah ditakoni, kowe imanmu piye ning alam dunya? Kedua, ditanya mengenai syaratmu piye. Setiap pemberhentian ditanya jalan lagi. Sholatmu piye? Jawab jalan lagi. Seterusnya, zakatmu piye? Keempat, mengenai puasamu piye? Kelima, pemberhentian mengenai haji. Kajimu piye? Pemberhentian keenam mengenai wudu dan mandi. Di pemberhentian keenam mengenai wudu dan mandi. Jadi ojo ngeramehne tingkah wudu dan mandi ataupun bahkan nopo lafate yang umum sesuci. Nomor 7 pemberhentian yang ketujuh mengenai kedaliman. Barang siapa yang teledor dalam hal tersebut, maka dia akan berhenti di satu pemberhentian selama 1000 tahun. Pas nalikalane pemberhentian yang pertama ditakoni imanmu piye nek kudu gak iso jawab, akhirnya wong iku mandek sampai 1000 tahun lagi. Sing kancane wis 12 wae dhek jek bakal mandek selama 1000 tahun. Jika tidak teledor, maka ia akan melewatinya dalam waktu sesaat saja. Kapal di Koyotot ini, kira di setiap tiap pemberhentian. Kalau mau suatu hari, pada hari kiamat, panjangnya bagaikan 1000 tahun dengan perhitungan tempat-tempat pemberhentian ini. Mereka pada hari kiamat terdapat 50 tempat pemberhentian. 50 tempat pemberhentian. Makhluk berhenti dalam satu tempat pemberhentian selama 1000 tahun. Di pengadilan akhirat wakil banget, tur juga adil. Orang pertama yang melewati Sirat adalah Rasulullah SAW. Lalu beliau berhenti di Sirat, tengah-tengah Siratul Mustaqim, Kanjeng Nabi wae ijik, cara bahasane ijik kerso kandek. Dan doa kepada Allah, ya Allah berilah keselamatan para umatku, ya Allah. Ijik didongak nih maring Kanjeng Nabi. Arepe sedo wae sing diilingi yo umate. Lewat Siratul Mustaqim diilingi yo umate. Kemudian manusia melewati Sirat, malaikat datang dengan membawa bendera atau panji Nabi. Diberi panji pujian yang disebut liwa'il hamdi kolowau. Panjangnya sepanjang perjalanan 1000 tahun. Di atasnya tertulis 3 baris. Baris pertama yaitu lafal Bismillahirrahmanirrahim. Lafal Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, baris yang kedua yaitu Alhamdulillahirrabbilalamin. Dan di baris ketiga lafal La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu ditulis di bait hamd ini. Nabi Muhammad berdiri di bawah, di bawahnya para nabi, para ulama,
orang-orang soleh musolihah sampean kabeh ku, orang-orang yang mati syahid, orang-orang yang jujur berkumpul di bawahnya sebagaimana telah diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.